hari ini. Iya. Nah, anakku bocah ayu, anakku bocah setitik-titik limbo. Ana dawuhmu apa ya? Leren sakotara unjalan bekan ya, Mak. Iya. Perkara lakon pituk dadi ratu mengko kena ditutupi sak rampunge lindungan. Iya. Ning sing wigati aku karo kowe ngaturke apa to wigatine awake dhewe tinimbalan sowan. Oh, ngono, Mak. Iya. Ning sadurunge matur sing akeh-akeh kang sarta ngaturake tembangan kang maneka warna. Heeh.
luwih dhisik ayo tak kanthi angka sepisan ya kuwi ngucapake lan ngungkapake rasa puja puji syukur kunjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi Tuhan Kang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala yuwang widi mase ngono ya Mak pancen bener kaya ngono awet Gusti kang murbeng dumadi sing malimbarake wujude keberkahan kang sarta kenikmatane ya becik nikmat sehat nikmat sempat nikmat iman ya muka tanpa nikmate pangeran aku karo kowe anakku ibu bengi iki bisa manunggalan sarta metunggalan ana ing adicara sing gayenge kaya bengi iki oh ngono ya Mak pancene bener kaya makono iya mesti angger-angger metu biyung karo aku biyung mesti nguturi aku biyung mesti ngandani kelawan limbuk sing angka sepisan mesti ngucapake syukur biyung mesti menekankan syukur kuwi perkara sing prioritas syukur kuwi perkara sing baku syukur kuwi perkara sing ditenenake kuwi sebabe apa to Mak mergo ngene ya Mak awake dhewe urip kuwi ana sing uripi, wong obah kuwi ana sing ngobahake. Oh ngono. Iki rajin disyukuri lah. Carane piye to awake dhewe tanging kang sapa limbuk iki ngungkapne rasa syukur marang Gusti kang murbeng dumadi iki carane piye ta? Kuwi nek ora kelewat nggonku sinau. Carane wong bersyukur kuwi ana telu no. Oh carane wong bersyukur iki ana telu. Ana telu. Apa wae itu adane. Angka 1 ya kuwi syukur bilisan, angka 2 syukur bil qalbi, kang angka 3 sing pungkasan syukur bil arkan. Oh ngono. Jlentrehe piye Mak? Syukur bilisan kuwi secara pangucap utawa lisan. Upamane wong muslim yo kanthi sebutan alhamdulillahirabbil alamin. Oh ngono. Kuwi syukur secara lisan utawa syukur secara pangucap. Ngono. Lah banjur sing angka 2 syukur bil qalbi. Syukur bil qalbi. Syukur bil qalbi iki syukur sadurunge mati, syukur sadurunge sanubari. Rumangsane wong urip kuwi ana sing uripi, awake dhewe obah, kuwi ana sing ngobahake. Awake dhewe entuk nikmat apa wae kuwi paring saka Gusti Kang Maha Agung. Kuwi syukur secara sanubari, syukur sadurunge ati utawa syukur bil qalbi. Oh, kuwi syukur angka 2. Angka 2. Iya. Lah banjur angka 3 ya kuwi syukur bil arkan. Bil arkan. Syukur bil arkan kuwi syukur secara tumindak utawa secara pakarti. Oh ngono. Upamane piye? Upamane no. Iya. Awake dhewe diwenehi kesehatan. Ayo to, kesehatane awake dhewe kuwi dienggo kanthi bener becik, tumindak sing apik, pakarti sing becik. Oh ngono. Awake dhewe nek ora rumangsane to, piye? Mripat tangi turu iso melek iso nyawang padane jagat. Kuwi mlebu nikmate pangeran. Nek awake dhewe kadang kala lali untuk mensyukuri. Oh ngono ya, Pak. Lambe ya isi subuneman kuwi nikmat. Iya. Diparingi kesehatan, digunakake sing bener becik. Iya. Diwenehi bodho dunya sing turah, ayo digunakake sing bener becik. Heeh. Sedekah amal jariyah aja nganti keri. Ngono ya, Mak. Pancen kaya ngono kuwi cara-carane wong syukur. Carane wong syukur alhamdulillah. Syukur kuwi kabeh telu-telune tak kira wis ditindakake kabeh karo para warga masyarakat ing kene. Pancen bener no. Ternyatane bengi iki adicarane disumbutke, ya. Adicarane katon gayeng katon regeng, iya. Adicarane apa Mas? Aku nyadong dawuh. Iki acarane ngene, Nduk. Acarane tidak lain dadi bukan, iya. Ya kuwi ulang tahun, iya. Pasar agribisnis ke-25. Oh iya. Kang mapan ana ing Jetis, Kecamatan Bandungan, Kabupaten Semarang. Oh, pasar sayur Jetis.
pasar sayur jetis wis kasembadan ambal warsa utawa ulang tahun. Ke 25 selawe tahun kok. Ngono ya, Mak. Iya. Awake dhewe sing ketiban sampur kinen paring panglipur, kula wis sakrepe wis sak wajibe awake dhewe ngatur kipanipun ngono. Wis sak wajibe aku karo kowe ngaturake panuwun kang tanpa pepindhan. Terima kasih yang sangat banyak. Iya. Unjuk sapa wae, Mas. Nuwun inggih menika unjuk ingkang angka setunggal. Heeh. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan nuwun inggih menika terima kasih yang sangat banyak dumateng pepundhen kula kepala SPA Pasar Jetis pepundhene awake dhewe. Bapak Rahmat AMD kang sarta sedaya panitia ingkang ikut andil suksese rumadine ngadicara bengi iki. Kang dipandhegani ketua panitia ya kuwi pepundhenku Bapak Amin. Ngono. Uga ora lali ngaturke panuwun mau sing medhar sabda mau sore. Sing paring sambutan Bapak Kepala Desa Bapak Stephen. Iya. Isih muda isih tumaruna ya, Mas. Isih muda isih tumaruna ngaturaken panuwun lan sedaya keluarga besar Pasar Sayur Jetis ingkang sampun paring kapitadosan paring kapercayan. Iya. Dumateng kula sak kanca saking Kutha Angin Kadipaten Nganjuk supados dalu samangke kinen paring lelipur asung hiburan gelar kelir gantung gong ya kuwi ngenekake ringgit purwa utawa wayang kulit no. Iya Mak, iya mestoke dawuh. Ternyatane yen aku ora kleru nampa dawuh mau sore. Acara hiburan ulang tahun ngene iki wis agenda rutin tiap tahun no. Ngono. Ning yo lagi bengi iki wayangan no. Wayangan lagi bengi iki ulang tahun Pasar Sayur Jetis pancen kaya mengkono. Iki yen ora kleru anggone iso wayangan, anggone iso gelar adicara sing semene gedene iki urunane para pedagang pasar kok. Bakul-bakul kuwi urunan. Iya. Luar biasa apresiasine antusiase para warga masyarakat wiwit mau sore ya, Mak. Luar biasa tak acungi jempol loro kok. Ngono. Mau sore udara 4:30. Aku sak rombongan sak pengerawit sak sinden iki cekson dhisik ning kene. Cekson. Cekson dhisik ning kene iki nadan lagi cekson. Kuwi sing ngapresiasi sing mirsani iki ya wis ana malah kepara akeh no. Ngono. Apa lagi cekson iki sing tunggone wis akeh. Ternyuh aku. Iya. Ternyuh rasane nganti wong lagi cekson sing tunggone omong pirang-pirang sing nyambut sing nyuboto omong pirang-pirang. Iya. Ternyuh rasane atiku terus batin Mak. Batin piye? Upama durung dilunasi no arep tak balik enek. Bodoh. Ora. Nek saking senengku, saking bungaku, saking ternyuhku kok. Iya, luar biasa. Senadyan lagi perdana ning adicara bengi iki iso lumaku kanthi dasar. Pancen kaya mengkono kok, Mak. Iki adicarane wayangan ana ing Pasar Sayur Jetis lagi perdana. Uga awake dhewe perdana sak kanca-kanca Sanggar Seni Asta Batam Wijesara Kadipaten Nganjuk. Awake dhewe sak kanca uga perdana. Ya kuwi dalang utawa gelar kelir ana ing Laladan Semarang dan sekitarnya. Ngono. Mula disekseni karo para warga masyarakat, keluarga besar ana ing Pasar Sayur Jetis. Dadi ditakoni no, ditakoni. Upama tahun ngarep wayangane setuju napa mboten? Suara rakyat adalah suara Tuhan. Iya. Kok nganti tahun ngarep ora wayangan anek-anek celana ijo karo kula aku ora melu-melu. Apa kuwi wong niku suka? Tak kira lek apa ora. Yo apike wayangan, muri-muri budaya, murid-murid budaya. Pancen bener kaya mengkono. Iya. Sing baku ning kene awake dhewe ora bisa ndonga apa-apa. Sing baku anjurung
pandonga kanggo keluarga besar ya kuwi pasar sayur jenis kang bengi iki wis kasebatan ngadani adicara ulang tahun to ambal warsa ke 25 tahun. Dongaku banyu milih no, banyu milih. Semoga yang bisa rampungnya seluruh rangkaian acara ulang tahun ke 25 tahun pasar sayur jetis. Moga-moga pasar agribisnis sayur jetis dapat selangkah lebih maju dan lebih sukses dari tahun-tahun sebelumnya. Allahumma amin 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 ya rabbal alamin. Jebul kae sing tak anti-anti bos
iso ngarani apresiasi kang sarta antusiasi warga masyarakat khususnya jetis lumebere Bandungan kene kok luar biasa. Oh, warga Bandungan kene iki anu kok grapyak oh iya. Buktine ana, buktine piye? Aku mau jam 3 sore iki ngelakne mubeng-mubeng. Oh ngono. Mumpung dolan Semarang, iya. Mumpung dolan Bandungan, aku duwe kenalan kanca, ning kene yo motoran ngono karepku no. Oh ngepit motoran, mubeng-mubeng yo iso nang apa kuwi laladan Bandungan sing apal yo kancaku kuwi. Warga kene masyarakat Bandungan iki grapyak. Oh grapyak. Aku dilewati kaya dalan-dalan cilik lho Bandungan karo kancaku kuwi. Oh kok kaya ana hotel kurang-kurang tengen kiwa hotel tok. Jadi warga masyarakat ini ngono kok grapyak lho. Oh grapyak. Ngono Mas Mampir, ngono Mas. Kamu kok lagi kenalan ning bro. Yang menang atas bisa. Nanti koyo kamu saking yakin. Aku yo ndak ro iki piye maksude ndak ro. Iya. Ning intine ya. Oh iya. Biasa iya. Alhamdulillah beniki sowan komplit kabeh dibromong kanca-kanca pengarane saksi dene. Iya. Saka kota angin Kadipaten Nganjuk, yang kuwi kang gabung paguyuban sanggar seni Asto Broto Asuk Manggota Bratane Kautaman. Oh iya. Kabeh marak sowan ana ing kene. Ternyatane ya keluarga besar pasar sayur betis ya. Milihe anake dhewe sing kon dalang. Pasar sayur betis. Jadi musyawarah, urunan, milih dalang sing jek enom, dalang sing ganteng, dalang sing jek joko, durung kambon wong wedok. Terkait Bandungan, dalangnya curhat. Iya, luar biasa. Beniki anake dhewe sowan rene disumbutne. Para ya timbali para pepunden-pepunden bintang tamu. Iya. Ning sadurunge jumenengke para bintang tamu, para pepunden, luwih dhisik nggo muka dimah, aku arep ngaturne luwih dhisik tembang repane para wali no. Oh ngono. Kanggo ngangetne swasana ternyatane wiwit sore angine semribit no. Ya ora apa-apa ternyatane ya ning kene iki hambane panen sejuk kaya ngene iki. Ya ora apa-apa. Ya. Kudu tetep semangat. Ki ora adem ki sejuk. Apa rene para wali ilir-ilir sing wis diaransemen karo komponis besar Bapak Dedek Wahyudi. Iya. Kanggo mukadimah ana ing sisih limbuhan kanggo ngangetne swasana luwih dhisik mengko pepundenku Pak Cil Gareng Semarang. Iya, Pak D Gareng Sumarbagya. Gareng ori, gareng asli no. Oh iya, gareng build up. Oh iya. Kabeh ini karyaane dhewe pemanggungan. Iya. Luwih dhisik ilir-ilir diaturke buka saka bonang. Semoga ilir-ilir atur warga besar pasar sayur jenis. Semoga buka saking bonang kados.
kurang hati sendiri pagi.
pedoman dengan agama hidup akan terarah, dengan ilmu hidup akan mudah, dan dengan seni dan budaya hidup akan lebih indah. Oh iya, yo iki sing dianti-anti kudu dadi bukti, sing diatur-atur kudu lumaku. Oh iya, pepundhen awake dhewe ya kuwi Pakde Gareng Semarang Bapak Pakde Gareng Sumarbagyo kan kurang pinggahane pepanggungan. Oh ngono. Sopote prawayan no. Oh praon. Irama seger mecah marang sepining swasana. Ngono. Kalau Pakde katurane nggih wonten ing pepanggungan. Ayo, ora. Pripun Pakde? Kok aku kok kudu semua aku kok kenapa niku? Aku kok. Kageman. Ya resikone wong golek rezeki kok Nggih kok Pakde. Tapi tetap profesional Pakde. karepe. Oh dadak karepe nek dalang wis iso beskapan ya wis iso beskapan. Nek gareng tetep ngono ya Pakde ya. Ya kaya ngene kok. Kowe no aku merubah setel kan ya dadi tatahane beda. Tadi wiwit biyen nganti saiki adem kaya apa durung ana gareng jaketan ya Pakde ya. Ya ono iku ono. Tak kira tetep kuburan. Biar kok. Lah sampeyan sekarang iku wis apa suasana mriki? Loh, yang apa itu aku terima apa? Apil aku ini. Jajanku kene. Apa nggih? Bandungan iki apa berarti? Walah, koyo lagi muter-muter sing mbok liwati kono mau kuwi kali nyamak. Niku maksudnya sejenis ngomong nggak deh kok kiri kanan kok ada hotelnya terus di depannya ngomongin grapi akan mampir padahal lu kenalan. Kuwi gone wong dodol tanpa dagangan. Dodol ora dagangan berarti boten kulaan boten nggih tadi. Wes pokoke ora ono dagangan ini dodol. Lah terus sing go mulih apa lho? Ayo kok wis
surprise dhewe. Aku wis lulus arep bocah minggu. Aku biyen ku upama ora gareng ku dadi ate kono. Cuma satu kok. Ya itu masa lalu. Masa lalu. Saiki yo ijeh. Masa sekarang nggak boleh diulang. Hei, kok malah diulang? Aku ki wis tak upakara iki ngerti Mas. Pripun. Dadi wis nganggo kaos kaki kaya sidemu niku. Nggih. Nganggo jaket, Nggih. kuping tak sumpeli nanti lho. Wong titik lemahe ning kuping, nganggo kuping disumpeli dadi anget. Anget. Terus diceki rumusan meneh. Pripun? Terbukti. Napa niku? Wong yen ning hawa demi niki delamaanmu kek ana salon pas. Iki lho. Ngono kaya dipamerne iki lho. Lho, iki rumus. Rumus Iki kesehatan. Tak percaya mergo sing ngekeki rumus iki wong luar negeri. Kowe ngerti Adi? Adi ya. Iki sinden. Ya. Lah sing ngandani aku ya iki sinden Yugoslavia kae. Kulo ki tak kei drama tak kei ngene. Nggih. Wah, hasilnya Mas. Pripun? Ya tetep adem. Kaya mospral. Tapi apa ana sambung rapete ya Pak De ya? Napa? Hawa adem ngene iki terus karo sambung rapete karo kegrafiakane wong sing kon mampir. Iki ora gagak Mas. Iya kok aku jek polos kok bener. Kuwi dudu gagak. Iya. Kuwi tawa. Waduh. Sebenarnya bulan rono ki kejawaku loh. Lah maksudnya ngene lho Pak De, nek wong dodol tawa kan ning ngarep enek, makane dodol gorengan ning ngarep enek gorengane, dodol sego pecel ning ngarep enek peyeke, enek pulpane. Lah kuwi ora enek apa-apa kok kon mampir tawa. Jane yo ono nek kowe ora weruh. Jaket sik anu. Ora kuat. Bakane rasa nganggo gawe. Wis kok yo mak pridi-pridi. Ini garing tak tahan anyar iki. Jarane kan kadung. Kok main usul itu kata. Usul pripun Pak De? Upama ki ora tau pasar iki dianake wayangan ning Simpang 5 Semarang ngono. Adohe lho. Wong iki aku sing tak jamai. Ora apa-apa. Iki ora adem Pak De, sejuk. Sejuk apa wae. Ayo kan. Lah anget. Pak, lama tidak jumpa Pak De, mboten ketemu panjenengan. Alhamdulillah sehat Mas. Nggih. Kula terakhir ketemu panjenengan pas jadon nika. Nggih, pas kula dadak damel alhamdulillah matur nuwun dirawi. Nggih. Nggih wong jenenge sedulur Radian Adoh niku nggih kudu anu Israe ngurungake pas seduluran. Nggih, rakne pas seduluran. Nek kene ngomongane kok menjiwai to, piye ngomong ngene iki lho. Ora menjiwai apa iki botol. Aku kawar tugas saling lebih jalannya harus nganggo kaos kaki. Dalam nganggo kaos kaki kemudian diabetes. Wes ngene ora krungu ora patek mbon. Kupinge tetep disumpeli. Adonan boten. Aku pikir udah bagus. Darah klampen kok. Pikir ora adem jebule yo adem. Wes disumpeli apa-apane disumpeli. Wes pokoke bolongan limo tak sumpeli kabeh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Umut kayu bagian nggih Pak De. Iki matur sembahmu diimbali. J. Apa-apa iki lah apa iki? Ulang tahun pasar. HUT. HUT apa? Hari ulang tahun no. Aku sing tak cocok lho. Kok lagi sore kok wis ndak kudu ketemu to jenengan iku? Tembung kok hari ulang tahun. Heeh. Loh, tahun kok diulani iki lah umure ra udah. Hari ulang tahun. Sing bener hari ulang tanggal bulan. Oh, Ora tahun sing diulangi, Mas. oh iya, tanggal bulan. Nek tahunnya berubah ya Pak De ya? Berubah. Oh. Tetep tambah
nambah umure. Lo ning gadene salah kaprah lho ditompo. Ditompo mawon. Ki ulang taune pasar. Pasar. Omong-omong, Omonge metu, rokoknya metu. Nah iki. udah Mas. Sing iso udah aku ora iso. Nah iki sing ulang taune apa? Ulang di pasare no. Ah, tegese pasar ki apa? Pasar ya anu to Pak De. Yo tempat jual beli. Ah, iki jawabane capek kan. Pasar sayur, tempat jual beli sayur. Jawabane capek kan. Kulo niki pun kuliah S1 lulus Pak De. Apa yang wis satu kudu ngerti tegese pasar? Ora. Nah artinya pasar yang sesungguhnya itu Pasar ini lima huruf PASAR. P yang pertama. Pusat berkumpulnya penjual dan pembeli. Oh bener, nggih cocok, nggih. P. A. Aktivitasnya dimulai dari pagi hari. Nggih, pagi wis rame. Nah, Terus S Pak De. setiap hari buka. Buka rane tutupe. Nah, A. aneka warna jenis yang dijual. Atau sekarang aneka warna namanya koyo ini nama pasar sayur. Pasar sayur. Ono pasar kembang. Pasar iwak. Pasar sapi. Sapi. Nggih. R kuwi rame keadaannya. Dadian pasar ki sing rame berarti makmur jobo jero. Nggih, leres. Ulang tahunnya kepiro? 25 Pak De. Nah, dua kuwi artinya itu sing beraktivitas. Beraktivitas. Penjual pembeli Oh, 2 itu penjual dan pembeli. atau jual beli. Jual beli. 5 itu 5 yang diuntungkan dengan adanya pasar ini. Satu, penjual. Penjual. 2, pembeli. Pembeli. Ketiga, kuwi yen ora kaya yen kene ana ya. Nggih. Kuwi apa kuwi sing diarani wong jual jasa gedhong. Nggih. Nah, Nggih. terus keempatnya apa mau siji lho kaya padha kok bundel lho. Itu ngawur apa mau maklumi ya, Pak De? Penjual, pembeli, terus ketiga mau bulu gendong, keempat Tukang parkir. oh iya bener nggih itu diuntungkan. Nah, Terus terakhir kiri. wis kere barang Pasar kedhi wae mesti ana kene aja meneh kok pasar kene. Pasar swalayan lho ana kene. merasa diuntungkan mesti ana wong sadong. Nah, kuwi pancen isen-isen pasar. Nggih. Jadi ora iso ditolak kuwi hukume nganane pasar. Nggih. Oh ya iki arep dhewe melu bersyukur Nggih. karena telah berumur 25 tahun. Nggih. Gumunku Gumune pripun Pak De? umure 20 tahun kok lagi mudanya ku lagi iki. Padahal yo padha semarane Pak De ya. Padahal aku kan ora nikah nyamat desa lewat. Iki pandhono apa Pak De kali nyamat itu? Wah, aku ning kene iki yo penyuluh kok. Penyuluh. Penyuluh mana yo apa kok? Apapun itu, berapa kali pun itu tetap tak syukuri. Nggih, leres. Saya pengurus maupun penjual pedagang pasar sini bersyukur. Apa-apa nulis tasakuran. Nggih. Tegese tasakuran nanti. Untuk mensyukuri no. Kok cekak menul. Lah nek jlentrenge pripun Pak De? Tasakuran tapi tandanya orang yang imannya tebal. Oh. Orang yang imannya tebal, jangankan kok diberi rezeki, diberi musibah pun tetap bersyukur karena yakin Allah masih mencoba umatnya. Wah, kados kata niki kahanane abem jenengan tetap bersyukur. Iya. Iya. Tandanya orang yang imannya tebal. Mergo yang iman tebal karo iman yang tipis kuwi bedane ono. Bedane pripun Pak De? Wong sing imane tipis kuwi yen wong lanang Nggih.
Kuwi semakin kaya semakin nakal. Semakin kaya semakin nakal. Wong lanang. Wong lanang. Wong wedok sing imane tipis. Nggih. Semakin nakal semakin kaya. Apa yo contone sing bapyak ku ya? Oh ya. Niku tahap pertama. Terus Sahnya kalau diketahui oleh orang banyak kaya bunyi saya akeh mengetahui bahwasanya sini lagi tasakuran. Oh nggih. Terus Kurang abdol kalau tidak dibarengi tirakatan melek bunyi kaya bunyi iki. tirakati pasare Pak nggih. Anugerah dari Tuhan yang Maha Esa yang dinanti-nanti. Jadi syukuran tirakatan menanti anugerah yang akan datang. Tepuk tangan untuk Pak dari Semarang. Wah, tenang, itu ada apa-apa tak blentreke kok. Kok ketoknya anu lho Pak jenengan itu effortnya itu besar banget, maksudnya nek udari tentang pasar sayur jetis jadi kembali pisang ini kok nek merdekne itu lho kok masak banget itu. Ini loh Mas, mungkin dalam rangka golek rezeki ya Bos. Segala macam profesi mencari rezeki ya harus pakai inovasi. Betul. Pedagang ini ki yo nganggo inovasi, nganggo ide, nganggo berpikir tidak dagangannya laris, pasarnya berkembang pesat. Apalagi kemajuan zaman dengan adanya mall, swalayan, toko, itu pasar ini berikut Pak. Ya aku Mas, apa rebukan karo bapak-bapak pedagang ini. Nggih. Saiki modele lak tuku apa-apa TikTok. Sing ora iso disaingi karo TikTok ku ya mung pedagang sayur. Kok ngeten Pak Jin? Lho kowe tuku sayur ning TikTok dikirim 3 dina jangan datang bosok. Ngaten nggih, tuku sawi pamane Tuku nggih. sawi tekan gone bosok. Ning yen kowe tuku TikTok kaya kakok, jaket, teko ya utuh. Ning yen sayur tidak bisa melalui media TikTok. Nggih. Keunggulannya sayur itu. Kelebihannya pasar tradisional di situ nggih Pak Jin. Iya, jadi ini khusus sayur. Sayur. Dan liane sing iso gitu apa-apa pasar liane sing iso. Nggih. Tapi tenang lho. Bumi iki ketoke seneng. Seneng. Nek jane aku yo kesiksa iki. Kok iso kesiksa wong diparingi rezeki kok iso kesiksa pripun to Pak Jin? Ora kesiksa Mas. Nggih. Iki bumi iki anu ra. Mbok anu ra. Live. Aku jaluk rekamane. Lho, nggih napa lho? Yo lagi iki aku jaketan. Aku ngecah rekor ya Pak Jin. Iki sampeyan mesti wis bertahun-tahun. Aku masaku ora main ning panggung wayang kulit iki. Nggih. Aku masaku gareng ning jero kulkas. Yang paling profesional. Apapun yang terjadi tetap saya jalani. Jenenge wong wis saguh iki gedhe tanggung jawab. Nggih, luar biasa. Saiki mau pasar wis. Saiki jetis. Oh, jenis ya, desane Pak Jin nggih. Jetis iki jan rame tenan kahanane. Oh, dan rame tenang. Wadine perune bumi iki mengeti ulang tahune pasar. Nggih. Tahun iki umure wis 20 tahun. 20 tahun. Terus iki bumi hiburane wayang kulit dalange sok piye ngono lali. Nanti Sopo? Akbar Sahbadar. Syahalam. Wis ora dadi Sahbadar iki. Oh, boten kudune. Akbar Sah. Syahalam nggih. Es sing ngancani gareng saka Semarang. Nggur sak jentis mawon iso diwerdene kaya ana indahe lho. Jenenge kok Akbar Syahalam. Akbar aki akeh penggemare. Amin. Bar itu saka tembung bagus rapi penampilane. Sahalam. Nggih, Saki syarat dari dalam wis dipenuhi. Amin. Nggih. Hari-harine tetep sinau nadyan wis payu. Nggih. Lama uripe ning donya tapi kok durung duwe bojo. Aku iki
Jumat to Pak D. Apa? Dalam kabar Joko urung ngambut wong wedok kan bener. Kulo niku selama hidup di dunia 24 tahun niku nggur tanggung nguyuh tok Pak D. Ya, tidak mensyukuri apa yang ada. Tidak mensyukuri lho. Gue mau buyuh toh. Tanggung nguyuh tok Pak D. Tenang. Tenang. Saya tidak nangis ini. Yo karena kalau ditatap-tatap di tembok. Harusnya nek ana banyu. Bergedes. Kok aku sing ngeleki koyo ngene iki babat-babat kok. Sing bagus kok ora tau alah bergedes. Boten tahu Pak DS tu niku. Seksine warga masyarakat iki lho, Bandung iki lho. Dadi wong ki rasa menawar. Munafik. Munafik. Tempo yo yo ora iya. Ora iya. Pak bersahalam niku kok ya jenenge diwerdene kok ya apik iki Pak D iki. Rasane iki nek gareng. Perlu apa suku kata? Sekarang sing kagungan asma panjenengan. Apa suku kata? Gareng. Gareng. Gaki gaten gagah wonge. Sik, Pak D, aku ora trimo Pak D. Nek gagah gede dhuwur wonge kok kudune wong ganteng iki pede lho Pak D. Percaya diri. Lah nek sampean ngaku ganteng kok dadak dilaburi putih. Justru ini gambaran orang yang tidak sombong dengan keadaan nyatanya. Aku ini bagus, ini tak tutupi ini gen ketok elek. Ini wong ora sombong. Ora sombong ya. Ganteng. Terus rengean bisa menjadi tertawa bila melihat gareng. Karena fungsiku menghibur dan saya membuat gembira dan bahagia yang nonton. Orang yang paling bahagia adalah orang yang bisa membahagiakan orang lain. tepuk tangan sekali lagi Lur. Senadyan adem mau kaya apa Pak D Gareng sudah mendapatkan aplaus beberapa kali dari para penonton. Oh, aku tak oplos apa wae yo, Bir. Itu balikin nak kali nyaman neh loh. Maksudnya, oh tepuk tangan. Tepuk tangan, aplaus, tepuk Loh, tangan. iya, ya harus begitu Mas. Iya. Tadi mengapresiasi, semakin banyak diapresiasi kita semakin semangat. Iya. Jadi menjalankan tugas dengan baik dan benar. Ya, Wah, jangan aku ki suwe lho, aku ki ora suwane tratah kene iki. oh ngaten nggih. Jadi aku nganti apa? Larang lho Pak D, pripun Pak D? Iki alasane ora ngundang aku larang. Iki manusia ya. Manusia. Larang kaya apa yen sampean seneng yo tetep dituku. Murah kaya ngopo? Pokoknya ora seneng aja meneh kok tuku nyawa kowe wegah. Betul. Nah, dan lagi kalau namanya seni dan budaya sebetulnya tidak bisa diukur dengan materi atau uang. Karena itu yang bisa membayar kemaremane ngati. Nggih, leres. Nah, jadi ini memang sedikit saya utarakan biar orang tidak apa jenenge berpandangan negatif. Nggih. Umpama kula larang, Nggih. pun enten lumrahe. Lumrahe pripun? Kula ukuran putih ngeten iki pun wiwit taun 81. Dadi diitung nganti sakniki pun pinten taun, dadi pomo mudah ngitung to, Pak. Umuran putih dari tahun 81 nggih. Aku kelas SMA kelas 1 iki wis ukuran putih. Aku melu wayang kulit tahun 95. Jadi aku 5 tahun lagi pasar iki dibangun. Mergo aku melu wayang kulit wis 30 tahun. Nggih. Oh. Berarti nek ana larangnya wis sak lumrahe. Ya jane ora larang. Oh, boten Ora larang. Nggih. Tergantung piye carane nganyang. Kowe tak ngono jaga-jaga iki, Pak. Dinyang. Apa meneh seni? Nggih. Seniman niku swatake yen kowe ngerti. Nggih. Dituku ora itu. Ning yen dijaluk malah dinehke. Seniman iki ya. Oke, niku seniman rata-rata ngono. Kula niku dituku bojo kula, aja tak keke. Ngaten niku nggih. Wong perwira. Ya ora ya kepepet sing dulu karo aku ya kok kae.
saya rebut perkara bojo lho Pak De. Jadi kan macak gareng dari tahun 81. Menikah tahun Saya menikah tahun 84. nah 84. Nah, kula nak umure baru 24 tahun to Pak De. Kula nek jenengan pun kula anggap senior kula apa mudhen kula. Nah, jenengan monggo jloki kula kok urung duwe bojo. Saiki jenengan kudu tanggung jawab. Kriteriane bojone Akbar sing pas koyo piye to Pak De? Siji. Wedok. Loro. Urip. Wedok karo urip. Tempe yo iso Pak De. Terserah ya kowe kono. Wes. Wong dia wis dirembung wedok. Maksudnya secara karakteristik. Golek wong wedok sing iki nadyan wong yang mikir sok ora ono kuwi. Ning golek bektine ono ya aku dhewe. Ingat-ingat saya sebagai dalang seniman lho Pak De. Golek wong wedok sing gelem dijak rekoso. Temen nggih. Yen kuwi pathokane wis kuwi nadyan kowe iki nadyan wis kepenak. Ning golek wong wedok sing gelem dijak rekoso. Nggih. Nah, artinya apa? Yang dasarane pondasine wis belum jak rekoso, itu akan berjalan lebih enak. Ning nyunggung cawe wedok wis muluk-muluk, Nggih. yo glagepen kalah. Ngaten nggih. Urung dirabi wis jaluk reno-reno ngoten lho. Yo, iki ora jeneng sombong. Nggih. Ning wong saiki gadang wis tuwa. Nggih. Bojoku lak wis tuwa ya wong karo aku kacek 2 tahun. Bojoku biyen iki ora jeneng sombong, nyata murni jelas. Hak Bojoku kaya nyunyah Jepang. bojone seorang gareng. Sik kowe yo jagon to kowe. Nggih. Ngono to. Saiki umuran semono gedhe dhuwur. Nggih. Wo, biyen rambute semene. Tur ya ora jeneng sombong. Elek-elek bojoku kuwi sarjana ekonomi lulusan Undip. Oh, Semarang. Nggih. Entuke gareng. Dan kata niku lho Pak De, seorang yang maksudnya value-nya tinggi kata niku lho. Nggih. Maksudnya biar bisa luluh. Kok iso luluh karo seorang gareng iki piye lho? Sing penting kowe iki usaha apa ora? Lah yen kowe ora ana usahane kok kok genono wedokan teko. Yo, nek kono gone. Ya kagak kono. Sampe gone wong wedok loro. Tetep usaha dan doa wis kita jalan. Nah, insya Allah ke depan kita jalankan Pak De. Ya. Tapi aku ketemu itu tak usaha ya. Insya Allah ini saya kerja di luar santok nih. Pokoknya insya Allah. Perlu ini bukti nyatanya kalau kamu sudah menindaklanjuti dengan usaha dan doa, baru insya Allah. Oh, ngaten nggih. Tapi usaha sih nyetek wong wedok. Pokoknya penting wedok urip cedhak sih. Wedok cedhaki. Orang roto. Oh. Kok boleh wong wedok sing roto. Lho, pasti rokok niku lho, Roto ki datar-datar wae. Boleh wong wedok ki sing rada ngene dadi kehidupane berkembang. Sik. Awake to. Hah? Awake. Yo, pikiran ini gitu. Yo ke bojo jurisane ngono wae. Dan balik sore sih dibahas kali nyaman. Maksudnya punya cita-cita dan keinginan belum berusaha. Yang sing datar ki manut wong lanang wae, ya akhirnya jadi bebannya orang laki. Oh, berarti nyonya gareng itu bergelombang ya Pak De? Wah, iki kok